Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu lagi nih channel ini keluarga sangat sederhana. Iki mae dapat rezeki lagi pemirsa. Katanya buat lebaran. Ya sama dari dari Mbak Ibu Rina Musuk. Ibu Rina Musuk. Musuk Boyolali sing kemarin kalau pemirsa yang kayak tanggung sepatu iki kayak ini Terima kasih banyak Mbak Rina Boyolali. Semoga bengkong semoga rezekinya tambah lancar, tambah berkah barokah. Mudah-mudahan katanya kau nunggu lebaran. mudah-mudahan diberikan kesehatan lahir batin. Yo pokoknya doa baik kembali baik koyo pemirsa. Terus pokoknya buat Mae yo terima kasih banyak. Namanya terima kasih banyak atas berian rezekinya kepada Mae. Ya, terima kasih buat Ibu Lina wis ngekei mae yo kok. Mang jerene ngene, Mak. Nyo iki Mas nggo lebaran. Terima kasih banyak buat lebaran ya. Tak coba sih pemirsa yo. Berhubung ning bal iki cukup duit balik di video. Alhamdulillah Ibu Rina iki yo duwe wis di tangan ya pemirsa yo. Iki karek mae ping apa? Tunggu foto, Mak. Iya. Go kebutuhannya pemirsa pokoknya yo. Yo maklum soalnya kan yo arep bodo adek pas pae lah yo mraine iki saurunge bodo pemirsa. Bodo isih kurang 3 minggu ki pae wis spray. Dadi yo maklum antek saiki cara mono nek pegawe yo di wet-wet dinggo nyempung kasare dinggo bedinane yo pemirsa soalnya kan yo mak yo mergawene yo mau trimo ngarit. Jadi untuk kebutuhan sehari-hari jadinya yo sidik-sidik pengen tutup sidik-sidik dan apa mesti untuk rezekine kaya ngono. Dadi iki terima kasih buat Mbak Ibu Rini, terima kasih Rina. Buat Ibu Rina, terima kasih banyak atas rezekinya. Jadi yo terima kasih iso dinggo kasare dinggo foto ya pemirsa. Dinggo tuku persiapan opo lah. Nek kaya mae intine gak usah baju lebaran apa tetek bengek soalnya kan ya wis tuwek iki. Sing penting atine resik ya pemirsa, baju lama juga gak apa-apa. Jadi sing penting awake sehat walafiat. Terus karo keluarga ya semakin sayang. Wis lanjut pemirsa, ditunggu kontennya mae berikutnya. Sing guri bereng delok Mas. Bane bocor. Mas sing guri gak? Sing guri. Gak. Alhamdulillah pemirsa, ternyata setelah muter-muter iki wis saate buka, wis sadar pemirsa.
Tias nek tuku nek kuwi mang lho. Tias. Batalno poso pemirsa. Memang bontot koma. Berhubung urungan iki ngisi bensin leren sih. Tuku kue putu nih aku. Neng. Di Sandy. Ayo ah. Ini bakso beranak. Enggak. Sewang tuwek mau. Ciloknya si Sandy. Cari cilok pemirsa nggak ada yang beli. Enggak pernah balik, Bang. Hah? Ora. Iko loh, Iko. Ayo. Tuku kuwi sik ae. Mbak tuku es teh. Es teh kuwi ya. Hah? Es teh ning kene. Kita gak tuku es teh kene. Tuku cilok sik ya. Oh. Iki ya. Ndi wonge gak enak. Nggak maghrib. Saya ini sing sajian terbukti ya. Oh, oh, mbak, oh, rumah sekolah. Ah, bener lagi. Apa tuku es? Tuku kok? Tuku apa? Tuku yang belum nyeloke. Terus mun mu boten sah. Nggih, pun mohon. Nggih, terus niku. Nah, batal poso pemirsa pinggir jalan. Lagi pemirsa, alhamdulillah timang kan muter-muter ya pas maghrib. Dadi mang mae wis ora betah dadi sangu jamu krikil tak pangan ning nggon. Beli pemirsa cilok sik. Dipangan sik, Mak. Nggo batal poso sik. Alhamdulillah. Adem. Nyoba cilok pemirsa. Banyak. Wah, mak entuk bro langsung dienggo poya-poya. Ya Allah, ki mau 7.000 pemirsa. Oh, 7.000. Oh, 7.000 ya kuwi lho dia. Iya, maksudnya ngoderani poya-poya makane masuk pat ngono. Kau pemirsa. Duwe simpen ae mak yo. Nggo butuh ae simpen. Yo ki mangkan terah yo metu wis gawa yo pemirsa. Yo koyo mau mae wis curhat. Kowe iki diwet-wet bukane TE gaya elit ekonomi piye mah. Ya, ekonomi sulit ka. Pemirsa semuni gaya elit ekonomi sulit nek ning omah kasare nek mangan koyo ngono. Nek jowo koyo wong paham-paham koyo ngono ya. Nah. Tapi repot kok nek mae jajan ae dilojo jajan ae mak disimpen giliran mae gak metu ning omah ae wis ngono mang. Kan repot ya pemirsa. Jadi ya wis mae
mae wis ora tak gubris pemirsa, sing penting Kayak video. keluarga mae bikin video, seneng yo didelok kono, terima kasih, gak seneng yo gak apa-apa. Dadi kan jenenge wong yo dimaklumi pemirsa nek kaya mae terus tenan yo irit-irit, kok ngetokna kok ana gawean meneh kaya ngono. Mau nyambung urip ngono. Iya, punya urip jenenge YouTube kan yo ono sepene, ono ramene. Yo kadang bingung gawe apa jenenge ekonomi keadaannya yo koyo ngene yo pemirsa, harus modal modal. Jadi kok nek nang omah jere ning omah ae nek metu sire metu ae kan repot ya pemirsa. Dadi wis ora terima kasih. Bulan balene sana mangan. Wis. Berdua pemirsa. Aku kan rampang itu kuku ngene iki. Tak go lawah mangan ngono. Enak ya. Nah, ayo, ilang gede-gedesan. Ribu itu api pemirsa. Inilah batalo poso kita ya. Pendole. Sini apa iki? Delok nang. Koyo Di sini madep ini toh. Enak ya pentole ya. Iki pemirsa cilok ipin. Ini jere wong tuwek, wong ayune kok. Salah paham pemirsa. apa? Bungkus. Bungkus. Kamu udah bebas. Kamu udah bebas. Contohnya kowe Piye ngoten? bungkus no. Aku ini apa bae? Bungkus gue pakai karo duwi. Mbak. Bungkus 2 5.000-an, Mbak. Iya, pedes. Enak pemirsa. Bungkus aja. Ini sih aku sih. Enak bungkus lorong gue duwe bekaen yo. Pecah. Ya. Ada nih sih, ada nih sih. Lagi pemirsa ciloknya. Kamu? Pedes ya mas? Iya. Di dua. Alhamdulillah pemirsa, ki mang mae kan wis tuku. Jadi iki mau membungkus dibawa pulang. Ki mau beline soalnya dinggo batalno poso. Reno-reno pemirsa, tinggal pilih. Tuh. Mantap es tehnya. Bu, ini kalau mau di YouTube-in ya? Iya. Kak, kapan kalau di YouTube?
pemirsa, soalnya di depan taman. Iya. Ini sambil nunggu Mas Andi. Pakai putih. Kula Pak. Nggih. Kendilan sambal. Nggih. Kalau ini kan Dimas itu nggih 100 cup ya. Oh nggih, nggih mriki. Nggih, kan tepang jenengan Dimas. Nggih, Pak Indah. Saking Taiwanan itu. Oh, nggih. Mas nikahan lho, Bu. Oh, nggih. Mas Dimas kali ibu niku Pak Indah. Alhamdulillah pemirsa sudah sampai rumah. Petang pemirsa. Petang soalnya ki jam piro? Assalamualaikum. Ndi oleh-oleh. Gue bek pae. Wis Tuku. iya lah, ora tuku ning ndi njaluk. Apa untuk? Untuk. Walah banter leh nek nyetel. Pae. Mendapain yang dadi pangan. Tuan. Wah, seneng pemirsa wis ngene tok wis seneng mbah. Kene iki tata ndi? Kilo ditata iki lho. Kene wi ya, kene wi. Alhamdulillah. Ngene. Kuwi rasake sing krehno Mas, jejerem. Iki gondong. Iya wis ora. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Apa yang ngicipi? Bismillahirrahmanirrahim. Wis bar mbek mae no. Aja ngono wi. Yang mana ini? Padune jerine wis wareg jerine. Ini yuk. Enak. Enak ya. Di-review pemirsa iki ciloke. Cilok nih di. Ning cepu, dakno. Untuk aki yo. Berapa ribu? Mana bu? Tek semende ngono lho. Oh, mah semende iki mah. Heeh. Semende iki. Lho, ora. Kok dia ya, Mang? Mbak iya. Apa? Apa? Belum sek. Ora arah aja. Saya mau sih orang butuh guys semende. Ning Mbak Jenny, Mbak Yeni. 2000 kan entuk di. Es coklat ya wi. Es krim coklat. Andi. Mbek masih. Wis sama, mang wis dhewe. Ora mbek kowe mak. Astagfirullahaladzim. Engko nek kurangan madinem. Iki lho senengane ndek usil. Cekeli ya wi, ben gak diusili iki cekeli tae. Lah, ben gak dicoblosi. Nah. Jarene wis parek. Iki apa? Iki apa? Tekno pindah di tekno ben gak dijaluk. Dalam jiwa penuh bunga rasa
Sukacita. Menggelora sentuh cinta. Aduhai. Ojo, Apa? pas aku. Pengennya udah rokok. Mm-mm. Ih, mental-mental. Jadi. Kurang nih mas. Apa, Cin? Kemah? Kemah? Ya, karena Sepiro timur. karena aku. Ya. Iki apa? Ya. Di Mbak Dim dek ngono kenapa lho? Nyengek senengane. Ki padha ae dicengengin. Kulone ora ngajur. Kayak banyu neh wi, legen wi. Kenapa? Langsung kenapa? Kayak mas. Wih, Apa? Iya. Masa mau buka mbak iki mbak sirok. Itu nggak tak gue main. Ambek es teh. Aku pertama buku jambu wi, gede. main kok gue soalnya. Ini karsita. Ate mbok goleki. Kan wae mae tek mbok goleki kowe ra. Nah, Wong mang tak delikno. Genek tunggale. Cin. Waalaikumsalam. Gomles Cin? Yalah, aku wis Gomles siji? Pak Cin. Beda kakean aku. udah kucing hari. Kucing piro le? Si. Si lagi sitok ya. Si tambah sitone rambut kowe. Tahunan mak ya. Masa lah beneran nek tikus. Entek wi. Wis. Ya tutup. Piye sih? Itu juga ya kowe. Lah kuwi lentekno. Masa beli? Banyu teh kok sambele. Mie ya. Mie iki dimie iki. Janggel kok dieker-eker pitik leh, janggel. Wis yang kira-kira ini. Wis pindah tutup nih. Dan rumah saya cukup sama wae perjanjian. Alon. Jadi gue tes astrana. Ngape ah? Yang salah maafkan yang berjuang kerja mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan, yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh, yang berusaha-usaha masih lancar. Terus bagus sampai apa yang permen saya? Yo. Aja lali di like, di komen, di subscribe, di subscribe, kalau abang-abang ya banyak ikut channel Martin Dadah.